Lah nek sampean iso nglatih, carane nglatih ngene. Kira-kira iki kok seneng, aja suwi-suwi. Ya setengah jam ngono. Nek kira-kira mblewenger, peksa wae. Gak kowe nak lakoni wae. Motivasinya mbah pokoke larak wae dilakoni wae. Mergo gak enak iku. Lah iku carane nglatih akal sampean. Nek gak sampean gak nglatih, ya sampe tuwa sampean tetep seneng nglakoni nuruti nafsu. Sampai gerang tetep seneng nuruti nafsu nek gak sama latih. Padha mek sampean nglatih angkat beban. Sampeyan ya barbel lah, apa ngono. Sampeyan nglatih awet cilik, engko gedhe awak sampeyan kan kuat malah. Balik kulino cilik. Tapi nek gak tau dilatih, wah 3 kilo nek wis kok meriket awak yo. 3 kilo kene iki. Mergo gak tau latihan. Padha sampeyan nek gak tau nglatih nglawan nafsu sampeyan. Sampai gede tetep seneng nuruti nafsu. Lah nafsu iki bahaya. Senajana perkara apik, nafsu iku bahaya.